Ya iki tak golek nang anu, tak kepikiran kene ya. Memeden, memeden adalah Muhammad di sawah adalah sosok atau figur yang dibuat dari berbagai bahan seperti jerami, kayu, kain yang menyerupai manusia dan ditempatkan di sawah. Piye wak betul. Ngawur aja ngerti lho. Masih ngono kuwi ora enek zaman saiki. Muhammad di sawah, cung tak golekne jawabane. Kuwi maluk ning sawah ki wong-wong nek arep tandur apa panen ngono kan mesti dikei apa jenenge wong-wongan ngono kae ora ben wedi. Ben ora dipakan manuk lho. Apa kok muncul bunyi-bunyi? Lah kuwi ngono nggih anu manuk kok, ngeden-ngedeni manuk. Nggih Pak apa ben ora mangan pari kuwi. Ngene sawah Pak Koiran kuwi aja salah paham. Kuwi jenenge memeden ngono lho. Demit malah kuwi mau sosok figur yang dibuat dari jerami kayu kuwi sawah-sawahan wong-wongan iki lho. Piye kuwi iki ngono tinggi ketahanan pangan ngono lho. Dadi jenenge memet di sawah ngono peh kowe nek memperhatikan malah ora belas.